Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya, klik like, subscribe, and share. Wangsel Malheng, Pak Martos Jawi, Hono TV, kalian kulon Sheila Oktarina. Pak Mirso, lebet kalau dengan jelajah sejarah wak Meniko. Kita bade mangertosi langkung caket kalian salah setunggaling ageman tradisional Jawi Tengah. Tepak Ipon Yogyakarta nge, meniko surjen. Ingkang kasunya tanipun kagungan filosofi ingkang lebet sangat. Lan salah pun, dan bagus berarti ngajak kita kagem ngedapi kuliner khas kalian kahanan nyaman lan asri. Temtuni pun sakit dados referensi kulineran sanang keluarga kena sehingga bagus. Ageman Surjan inggih menikah salah setunggaling ageman adat Jawi, pon Jawi Tengah, Lan Yogyakarta. Engkang konon kapeng sepindahipun dipun damel kalian Sunan Kalijogo. teman surjan limrahipun dipun ginaaken kalian poro prio engkang dipun ginaaken minda akan acara kabudayan upacara adat lan dinten migatos engkang ngagem kain jari sarto blangkon Ageman surjan dipun ginaaken minangka pengagem takwa utawi ageman takwa Sorjan asalipun saking tembung Sirajan engkang artosipun pepadang utawi lampu. Kejawi dipun tepang minangka identitas budaya Jawi, ageman surjan, kagungan makna lan filosofi spiritual engkang saestu lebet. Engkang kaitanipun kalian sesambetan manungsa lansang pencipta. filosofi ageman surjan kalian desain kerah engkang tegak, lengan engkang dowo, panlim rahipun kedamel saking bahan kain lurik utawi bahan cita berkembang. Sisih kerah gulu ageman surjan kagungan tiga pasang kancing, utawi enam kancing bila dipun cacah sedoyo menikot, meraken bab rukun Iman kejawi menika ageman surjan ugi kagungan kalh iji kancing wonten perangan doda ing sebelah kiwo lan tengen bab menika ngggih minangka simbol kalih kalimat syahadat pejawi menika Kiri khas saking Ageman Surjan sanesipun inggih menika kagungan tiga ijen kancing ing saperangan dhadha, saket madaran ingkang pangenanipun ketutup utawi boten ketinggal saking jawi. Tiga kancing menika kagungan artos engkang gambaraken tigang macem nafsu menungso, engkang kedah dipun rem, dipun kekang, lan dipun tutup. Setunggal male kekhasan ageman surjan inggih meniko, wonten gangsal kancing eng perangan lengan kiwo lan tengen. Angga gandsal dipun kinten kaitananipun kaliyan rubun Islam. Saengga jenis busana utawi ageman surjan menika boten sekadar kagem kabetahan fashion lan nutupi anggota salira. susu sebetulnya mboten kademen utawi kepanasan Sarto mboten sekedar kagem kepantesan mawon Nanging, sak lebetipun ageman surjan wonten katah makna filosofis Engkang saestu lebet sangat tapak Jati minangka alternatif pilihan restoran wonten Bekasi. Engkangnya tungggilaken konsep manunggal kalian alam. Tentu kemawon restoran menika Sa tu cocok menawi badai ngicalaken saya utawi ngaso sekedap, saking ribetipun rutinitas melang. Boten namung menika mawon, pengunjung badhe manggi bangunan antik khas Jawi wontening tengah wono jati Kahananipun nah, engkang tenang lan secaca spot foto engkang nipon sosmedable. Sangsaya jangkep kalian cita raus olahan khas Tapak Jati. Hmm. Kados pundi kuliner engkang dipun tawi akan? Monggo den bagus. lanjut manganane iki sik segone sik didok sik ya uh. terus iki garang asem iki dicali lur garang asem iki iki gawe iwak pitik delon go wedhi iwak pitike masak ala lho uh kuwedhe kang ngene iki kan ora medit blas iwak piteke go wedhi ngene terus nek iki dicampur karo anu lur kacang panjang oh udu udu, udu udu kacang panjang iki lombok ijo kacang panjang iki lombok ijo lombok ijo tomat ijo nah terus karo ana lombok abang sing utuh ini iki Duh. uh coba sik ya duduwe sik Hmm. iki rasane kaya dijarang tenan lur. Saiki dijajal iki ne yo. Apone iwak pitike iki. Pur, oh, pedese nyamung tenan lur soal lombok ijo ni diracang-racang ngono, diracang-racang gede-gede. Dadi rasa pedese iki sik se, se nyamleng ngono, sik krasa. Hmm. hmm. Iki belunge melu siki ae wempuk tenan lur. Oh, enak iki. Bumbune meresep tekan jero. Tutuwe sampe kuwendl koyo ngene iki lho. Loh. loh. Sampe iki sari-sari santene tok iki. Oh, hmm. namung hmm. tenan hmm. kalu kok. Nek, misalkan ala muka begit dolan yang takak jati ini, kucu dipesen, garang asem. Yang penting dia kek garang asem, tapi kudu dijajal garang asem ini gini lor. Sasi nyempuk, wangi, rasanya ini betul arulianya, enak khas Jawa.